Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal hajja wal umrata min sya'airillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil ummah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Sa'adatul ulama wal mukarram wonten pangarsanipun para alim, para kiai ingkang tansah kita takdimi, kita mulyakaken linangkung pangarsanipun pangemban-pangembating praja satriyaning negari noninjih Bapak Kepala Desa dalah perangkat-perangkatipun ingkang asta songsong tunggulipun pengayoman ingkang tansah kita bekteni ugi kita mulyakaken linangkung pangarsanipun sahibil hajah noninjih Bapak Taryani dalah Ibu Badriah ugi pangarsanipun Bapak Budianto ingkang fa insyaallah badhe ngleksanakaken ibadah haji tindak wonten tanah suci ingkang sanget-sanget kita mulyakaken ugi ingkang dipun mulyakaken Allah. Pangarsanipun sesepuh mini sepuh tokoh masyarakat, tokoh agami ingkang tuhu kina bekten dalah ingkang kawula sungkemi. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, warga Marongan Sukomakmur ingkang tansah cinaketing manah ingkang kita bekteni. Mboten kesupen dumateng musik napa niki? Napa? Laras budaya saking mriki mawon nggih. Ingkang tansah kita tresnani ugi ingkang kita hormati. Alhamdulillah minangka umur wakaniatur kita sareng-sareng nginggahaken penggalembana muji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun beber kenikmatan kerahmatan sehingga wekdal sonten punika kita waket makempal manunggal wonten majelis walimatu safar lil hajj kanthi ginanjar kawilujengan mboten manggihi alangan setunggal punapa. Sholawat mewah salamipun Allah kasarira kajiwa katetepaken dhateng resa dalem muspitanipun jagat sekaripun bawana. Noninjih junjungan kula panjenengan sedaya rinten kelawan dalu mboten kendhat anggenipun nuwun mugi-mugi kagolong mawonipun umatipun Kanjeng Nabi ingkang nampi kawilujengan donyane kawilujengan akhirati. Ya Robbal, mpun wau Bu, jam pinten? Jam pinten Bu? Jam setunggal. Masya Allah. Titenana urip. Niki kali cuma jamu. Kalau niku ya ngelih niki wong urung kon madang barang kok Pak. Pancen kepengin mon ya kepengin kirim rupa donga dateng resane Bapak Taryani dalah Ibu Badriah ugi Bapak Budianto. Perkenalan pertama kali Caping Gunung. niki tak pasrahke niki tau.
Wong kula dereng ngombene gek separuh iki, Pak. Waget nggih, Mas? Waget. Niki waranggono saking pundi niki nggih? Oh, Jogja mawon. Sampun kepanggih niku? Sampun kepanggih? Oh, sampun. Monggo nderekaken ingkang dahar terasake pun daharipun kula tak ngunjuk wontenipun sapunika. Sira padha angerteni lamun ana dawuh Kanjeng Nabi beber kamulyaane sing sapa wonge bakal nindakake kewajiban bakal nampa kanugrahan. Lah iki gek mlebu pancen telaten ngeten iki Pak, ora sembarang kiai nimbangi ngeten iki. Mula kalih mlampahke tak gawe PR ki ku nang kono, nek ora iso surai iki karo wong Sukamakmur surai, ning nek iso bayare dobel. Lah ngoten pancen jaman sakniki iki wani trike wani kontrakane. Para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, dados tiyang punika bilih badhe nampi kawilujengan donyane, badhe nampa kawilujengan akhirate, mancala putra mancala putri aja dipun lerenake membeng-membeng nyipta rasa marang Kang Maha Kuwasa. Wah iki donga, ngerti to Bu? Jal sampean paham apa ora? Paham mboten? Wong gek sing ngomong ora paham kok sama meneh. Para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, dados Kanjeng Rasul niku dawuh, man aradta
al hajja falyata jal sing sapa wonge kepengin munggah kaji niki wis do daftar kabeh dereng Pak? Kapan? Kapan? Kok gak kecis sampean kuwi? Mula nek kapan wis daftar alhamdulillah merko ana pepatah sing sapa menungsa ngaku setia marang junjungane ya jajar iki gitu. Paham mboten Bu? Paham mboten? Wis teko rungake ae. Pancen ora gampang mbuktekke tresnane silaturahim nang Madinah. Dadi kepengin dadi wong mulya iku bisa nyono nek awake dhewe iku kesinungan kabejan yaiku wahyu saka ngersane pengiran. Menungsa sing padha duwe keyakinane esuk lan sore ne bisa mbuktekke dadi umate suanang nabi ne. Wagetipun sambung niki Bu Waranggana. Oh nggih sepadosi. Kula ki pilih wau ajeng ngombe ning ora ana selange. Anak dikokop lak saru. Ta Bu? Oh Kiai kondang kok ngombe ngokop. Ayo kudune nyun sewu ana selange to. Ngoten iki. Pun niku pakai dereng sampun monggo nderekaken sugeng. Paham nggih Bu nggih? Kula ngoten wonten cangkiri barak. Ngendikane Kanjeng Nabi sing sapa wonge kepingin sowan nang Kanjeng Nabi, kepingin buktekke tresnane marang ngersa Gusti sing seprana seprene tok ming liwat ngimpi, ayo padha dibuktekke rasa tresnane nglongok kekasih Gustine. Nggih ta Bu nggih? Ting pundi niki ning nglongok? Ting pundi? Ting Madinah, ting mula bahasane wong ziarah Mekah Madinah niki setunggal dipun wastani al-hajju, nomor kalih dipun wastani wal umratu, siji nindake haji, loro nindake umroh. Tapi antaripun haji lan umroh punika dawuhipun Kanjeng Rasul zaman rumiyin. Kan iki Jawa rada nganu niki pancen dugi mriki Jawa niki Bu. Alhamdulillah semeret tanemang niku ijo royo-royo. Nggih Bu nggih. Lah nika sing kejawahan ragi mriki Bu. Lah niku mangke ndak nganu. Para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Haji punika dipun wastani hujjatul islami. Hujjah punika bukti. Mulane wong sing wis nindakake haji niki wong sing wis buktekaken bilih rukun Islam sampun sampurna. Nah niki Pak, dadi rukun Islam niki
setunggal minangka dasar dipun wastani syahadat tauhid syahadat rasul. Sing sapa wonge maca syahadatne dikanteni yakin atine, kanthi yakin mergo wong maca syahadat niki nyekseni boten nonton pangeran kang hak den sembah namung Gusti Allah, lan nekseni kanthi yakin boten nonton utusane Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad. Niki ditepake basa niki anekseni ingsun bilih Kanjeng Nabi Muhammad punika utusanipun Gusti Allah. Sinaosa utusane Gusti Allah niku kathah, Pak. Tapi sing diakoni nang syahadat tauhid, nang syahadat rasul namung Kanjeng ngertos Bu Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku tiyang pundi Bu? Yang pundi? Bu? Uni kenal karo Kanjeng Nabi takoni wong di Kidul Marongan. Kanjeng Nabi punika tiyang tanah suci. Pun tepang kali ibune Kanjeng Rasul. Sinten? Ah, kok ora kenal iki jan. Apa ora melu tilik bayi? Ibune Kanjeng Nabi niki Siti Aminah. Tanglet kenal kali Kanjeng Nabi sampeyan Pak kenal. Kanjeng Nabi putrane sinten? Beruh ora genahnya. Kudu ana bukti kenal. Bilih ibunipun Kanjeng Rasul punika Siti Aminah. Bapakne Kanjeng Rasul Sayyid Abdullah. Ngenjing kene cara ditakoni tiyang niku sampeyan kenal karo Kanjeng Nabi? Kenal. Bapakne sapa Kanjeng Nabi? Sayyid Abdullah. Ibune Siti Aminah. Ambahne ukuse urung oleh. Gitu. Kenal. Yang namanya kenal itu harus paham. Mula kenang apa sesuk nek kapan plesir bakdanipun sedo tiyang niku lak plesir sedaya. Setunggal iso plesir ing neraka, ping pindho iso plesir ing suar jenajeng plesir teng pundi? Ting mpun go kertune dereng. Pun rupa kaya apa kertune? Sapa wonge pengen mulya pungkasane iso apa ora Ki? Ya rada ana gaule apa? Saged? Sapa wonge pengen mulya pungkasane kudu dong ngenal karo Kanjeng Nabi lan wong tuane. Besok nek sedo ditakoni malaikate bisa jawab jelas lan ono buktine. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adatama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Pancen musike saka Jogja luar biasa niki. Iso campur-campur kok musike kok. Nggih Bu nggih.
jamaah kang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Dados haji niku hujatul Islam. Hujah niku bukti, Pak. Ana wong gawe omah ki nek urung ana mustakane menorane dhuwur, nggih, molone niku berarti urung dadi omah kowe. Dereng dados. Gawe masjid nek urung dipasang kubahe, iya urung sempurna. Nggih napa mboten? Lho nggih, hujatul Islam. Mula haji ke namanggone nang sirah, Pak. Nang sirah. Lah niki dimatake. Mula haji ke nggone nang sirah. Mula nek nindakake haji sing dijaga nggon sirahe. Nomor 1 ra oleh rofase. Rofas ngertos, Bu? Nyun sewu niki panjenengan pun Bapak Taryani dalah Ibu Badriah ugi Bapak Budianto benjang sakwancinipun ngleksanakaken ibadah haji boten pikantuk fala rofasa. Ngertos rofas, Bu? Bu? Rofas omong saru. Saru. Bahasa saru niku pirang-pirang. Ana kalane ngetokake sikil papat, tapi rofas khusus kaji boten rofas sing niku. Tapi rofas bangkitake birahi. Nyun sewu. Cara Bapak Budianto teng tanah suci semerep moblong-moblonge tiyang Bangladesh. Mendres-mendres ora kuat ngampet, purun ngeces. Lah iki sing dadi bermasalah niku aja nganti ngaruh-aruh. Rofas niku bahasa bangkitake birahi. Nyun sewu, Pak, cara ana wong kaji bocah kok putih temen bokonge ya. Semok ya. Lah niki jurusane niku dadekake atike ketarik. Niki rofas. Mula haji niki boten pikantuk ngendikaken sing diarani rofas. Kenang apa rofas niki kok digetake pertama kali? Sebab wong omong saru niki paling bahaya, Pak. Lah niki mulane benjang namung nyentuh penggalih kanthi bacaan labbaik Allah labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Kon maca talbiyah. Bahasane talbiyah niku sentuhan, sendika dawuh. Mula bahasane talbiyah ke nek wong haji ke ora kena ngangluh. Mbok panas kaya apa? Sendika dawuh. Ngrekoso sendika dawuh. Anane sendika dawuh. Bahasane labbaik Allahumma labbaik, sendika dawuh Gusti. Mulane ora oleh segorong dina ya nggih mboten napa-napa. Jongkongake wong nggih mboten napa-napa. Sandale ilang nggih mboten napa-napa. Sendika dawuh sebab menungso urip niku ora ngerti sing arak diji kaya apa, Pak. Mboten ngertos. Ujiane berat napa enteng mboten ngertos. Mula pertama kali fala rofasa, aja nganti omong saru. Lah nyun sewu, duniki tanah suci niku nek ora ditata menan niate, wong wis bener-bener do mangkat ayo ninggal bojone cemburu rajamak. Niki nek ora ngati-ati arak metu sing ora karu-karuan. Nggih napa mboten, Pak? Niki coba. Sebab coba niki Gusti Allah arak ninting marang kawulane sadurunge ngleksanake ibadah hajine.
tasih tahap pertama niku umratul islami. Mula bahasane napa niku tiyang sing gelombang pertama mlebet wonten Madinah, gelombang kedua mlebete wonten Jeddah. Nek sing mlebet pertama ting napa niku Madinah melaksanakan arba'in. Ning nek gelombang kedua langsung jujuk Jeddah mergo sampun cepak dateng Armina. Armina niku melaksanakan ibadah haji diawali midek bumi Arafah. Nggih Bu nggih, tak ceritani mawon nek sing dereng, nek sing sampun mesti sapal. Midek bumi Arafah. Bumi Arafah niku bumi sing padang, sing pelas ora ana apa-apane namung ana tendane. Haji teng mriku dilarang melakukan yang tidak ada manfaatnya, termasuk dopok, dobos, ngobrol. Minal ngobroli apa meneng wal glendengi. Nggih ta? Teng Arafah niku mboten pikantuk. Tangane yak-yakan, dik-dikan, kadang-kadang ana suket, kebedol, ana laler kepejet, ora oleh teng Arafah niku. Mergo Arafah niku tanah Arafah billahi, tanah sing kanggo ngenal Gusti. Nyun sewu niki Bapak Taryani dalah Ibu Badriah ugi Bapak Budianto benjang wonten Arafah niki ketulis wonten kitab Duratun Nasihin ken mendem krikil pitu, setunggal krikil diwacake syahadat tauhid syahadat rasul ping sepindah. Berarti nek krikil pitu niki dilebokake dados tunggal. Ning setiap krikil wacakno syahadat tauhid syahadat rasul. Durugi Jon kalih matur, ya Allah kula sampun dugi mriki teng Arafah nindakake kaji bukti lan seksine krikil sing tak pendem teng mriki ngesuk kula seda iki sing dadi setesi salatullah Jawai ragi mantep nggih Bu nggih. Jawai niki jawai ragi mantep nih Pak. Sing teng mriki aman-aman mawon. Sing teng ajeng kula niku ora patek nyaman Pak. Wong kalian dredeg kok. Nggih, niku sing ganjarane kathah sing teng mriku. Allahumma. Para bapak, lah ngoten Bu, kalih jumeneng mboten napa-napa. Mergo pancen ketamon wonten ketamon toya sing pancen mlebeting silit paduka pancen. Lho, ketamon nika kok ayo priye orang menyat wong mances-ces kok Pak. Ning nika sing ganjarane ora umum oke. Nggih, pun. Lah niki Bu, kali ngatos-atos Bu. Lah niku mungkin tak diarani ngompol ngoten to Bang. Lah nggih. Niki ting pundi nika vokale nika kok lunga kabeh kae. Pipis.
para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Kula matur sepindhah malih naminipun haji punika dipun wastani Hujjatul Islam. Dadi wong muslim niku buktine nang dhuwur, Pak. Bukti kasunyatan niku nang dhuwur. Mula nek sandal niku hampir sama, Pak. Tapi nek munis kata-kata nang sirah, tandane wong muslim sok kuplukan, Pak panjenengan. Ngoten, Pak. Nek jenengan wah kok nggo kupluk muslim kaya muslim. Jelas, Pak. Tapi ora kelakon kok gagapi. Wis sandal apa ki? Ora ditakokake nek sandale. Sebab kupluk niku ana-ana 3, Pak. Ana kupluk syariat, ana kupluk tahlilan, ana kupluk kalah main, ana kupluk mumet sirai. Lho kupluk niku nggone dhewek-dhewek. Nek gek ngeten niki, Pak, niki jenenge kupluk syariat. Mula nek wong salat kudu buka bathuke niki. Allahu Akbar niki ketok. Ning nek pas ngeten niki kupluk tahlilang, Pak. Dadi nek tahlilang sing luwes nggo kondan niki. Ning angger kupluk kok ngeten niki, wonge gak kokang masalah niki, Pak. Nggih ta? Kupluk kok wis miring ngeten niki, wonge kokang masalah niki. Nah niki kupluk mumet jenengane. Nggih napa mboten? Niki nang sirah ana tengere dhewe-dhewe, Pak. Tapi nek wis entek pokale kupluk kok ngene, kalah main pisan, Pak. Nggih napa mboten? Wis entek pokale nek kupluk kaya ngeten iki. Lah niki mulane kupluk niku kanggo tenger. Hujjatul Islam. Mula haji niku tengere nang dhuwur. Bahasane sing jenengane hajjun niku mabrurun niku nggone nang dhuwur, Pak. Mula Kanjeng Rasul ngendika al hajju al mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah. Pancen wong ki nek wis munggah kaji kok iso njaga tutuke ora rofas, ora fasik, ora jidal, molok munggah ting swarga. Lah ngoten Bu, mboten napa-napa, kalih jumeneng mboten napa-napa. Ganjarane tambah akeh sisan. Wong ting mriki lenggah mawon kok mboten jumeneng. Kula yasane keten iki kalih jumeneng ngimbangi nika panjenengan. Jajal. Nggih. Lah niki kasunyatan. Berarti Hujjatul Islam perlu dibuktikan. Niki jeneng haji. Mula kula matur dhateng Bapak Taryani, Ibu Badriah, dalah Bapak Budianto. Sing nomor kalih jihadun fi sabilillah. Lho jajal. Napa Bu? Haji niku napa? Napa? Pak? Haji niku sepindah hae niku mustaq saking masdar hujjatan, bukti. Dadi wong haji ke mbuktake tresnane kalih Kanjeng Gusti Allah. Sing ping kalih niku ngendikanipun ingkang dipun wastani haji punika jihadun fisabilillah. Maknane jihad niku negakake agamane Gusti Allah. Termasuk tiyang ingkang jihad boten nonton kata-kata jihad kok gampil, mesti lagi rekoso. Ninggal putrane, ninggal keluargane, ninggal tangga tanggane jihad. Sebab kados pundi kemawon ingkang nami haji punika negake agamane Gusti Allah. Mula lelilir iki siap lelilir tandure wong sumilir tak ijo raya-raya tak senggot temanten anyar cah angon penekno blimbing kuwi
penekno kanggo sebab mengko sore mumpung padang rembulane mboten nonton siiran Mboten nggih. oh mboten nonton Wonten oh nggih. tak ndelake men metu siiran Oh ngoten. nggih Niki kudu tokke. nggih kudu ditokke pusaka seka Ngamarta kudu ditokno sebab ngetokno nek pancen iki waranggana saka Jogja Kula ke tanggane jenengan kok saka Jogja. lho niku lak Etok-etok, iki saking Jogja to Jujuk saja. jujuk saja mulane diboboktekke aji-ajine sing diparingi saka Ngamarta yaiku Raden Puntadewa monggo Mbak Hilir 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 tandure woso milir tak ijo royo royo tak sangko temanten anyar tak sangko temanten anyar bocah angon penek no blembeng kuwi lunyu lunyu penek no kanggo bakso dodot tira kanggo bakso dodot tira kumiter bodai pinggir tontono jrumatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangan ya surah oh surah iyo sing tunggal dereng mriki niki Mbak dereng mriki nika bablas kok Pak. oh bablas Nggih. kok bablas to Bu Nggih badhe wonten Jogja. oh Jogja Jenengan lih rawuh niku nganu kok rada sore. niki Jenengan lih merga sore punika ngintil truk pasirang Pak kula badhe nyalip sampar gegosok dilalah niki Pak kula bidal saking Paraang niku estune sampun gasi tapi mriku udan plahara Pak kados punapa alanganipun wonten dalan boten dipun saged dipun mangertosi kula nyalip jebul tak salip becak Pak rumangsane gase tak penyak becak mandang temburi becak niku kula wis mantep tak salip mandang nyalip ngajenge ana truk pasirang kula kalah tetep Pak truk pasirang 3 kok rombongan Pak tetep kula tetep sapa sing do sabar atine bakal oleh pitulungan pangerane lah saged niki Kak saged nggih sok apa-apa saged soal jenengan ki oh saged sing sapa wonge kelem sabar atine insyaallah pangeran nutup dalane
ae. Brebreng, brebreng ngoten. Para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah sing nomor kalih kula pesen dhateng wontenipun Bapak Taryani, dalah Ibu Badriah ugi Bapak Budianto. Mboten pikantuk bahasa fusuka. Fusuka niku penggawe sing dicela kalih agama. Termasuk wonten barang ting mergi diencot, ditendang, niki dicacat kali agama, niki jenenge fasik. Niku nek pas ngleksanake kaji boten pareng ngencot barang sing kudu diguwak, gedake sampah ning mah diencot, kadang ditendang. Lah niki boten pareng, niki dicela kalih agama, mula diarani fasik. Fasik niku perbuatan dosa kecil, niku fasik. Yang ketiga adalah tiang melaksanakan ibadah haji wala jidala, jangan sampai perbantahan, bahasane marongan udur. Ki gonyong mbok sampeyan ya sing genah ae wis ana tulisane ayo padha kok gonyong. Lah niki jenenge paduwa. Jidal niku mboten angsal. Berarti nindakake kaji niku paling aman, niku titik aman. Sing sapa nindakake kajine gelem jaga larang-larangane nomor 1 aja rafase nomor 2 aja nganti faseke nomor 3 ora kenapa duwune iki kabeh larangan Gustine ayo padha ditinggalake. Kita nderek ndongaaken dhateng panjenenganipun Bapak Taryani dalah Ibu Badriah ugi Bapak Budianto ingkang badhe ngleksanakaken ibadah haji tindak wonten tanah suci nderek panggilane ngersa dalem Gusti. Muga-muga dipun paringana kesehatan, kuwarasan, paringana kemabruran, kondur wonten marongan suka makmur, dipun golongaken tiang ahli syukur. Muga-muga sami ketularan enggal nindakake perintah dat kang maha luhur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Limang waktu kudu tansah
ing agama limang wektu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayat ngadoke tindak mungkar maghrib lan isya cakepe prayogane ditambah salat sunate jasembah ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah ing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Mekaten anggenipun kawula sakadang laras budaya makmur nuhuni panyuwunan panjenenganipun keluarga ageng Baraya Gung Bapa Taryani Ibu Bardiah dalah Bapa Budianto anggenipun kawula sakadang kepareng-paring tos panglipur kirang mahanani saestu nyuwun sagunging samudra parsama lan anggenipun dalem marasi pangabiyantar wonten ngarsa panjenengan boten sanes mugi Bapa Taryani Ibu Bardiah dalah Bapa Budianto dados haji ingkang mabrur mugi mabrurah amin amin ya rabbal alamin. Minangka pamungkas sing ngatur sembahgunging panuwun MGN Oke. Terima kasih banyak dan juga sound system ingkang nyengkuyung. Sedaya kalepatan saestu nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan dalem pungkasi. Suradira Jayane tatebur dening pangastuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun matur nuwun.